Isu-isu tak cek nggo sawah neh guys pendengar ngerti perkembangan nih sawah biung lan bapakku, lah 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 la, sopo senangi daster lah yo ya, beda dari di eranya sopo nane gak biungku beda dari nih bopoku mungkin ono sing takon yo ya. kena apa tandure kok mau uang loro jane yo ora guys sawah sing sak kui ake uang sing tandur lah berhubung tanah setengah bau kui tandure mburi dadi wis ora kumanan wong kanggo tandur, merko wonge padha tandur nggo sawahe dhewe-dhewe. Ngono lo critane. Lah iki mau tandure wiwit bare subuh nganti sprene urung mari, guys, mergo ya santai ya mok wong loro. Daripada grusa-grusu, keburu-buru, tandur wis mundur, tabrakan bokong tambah nesu, tambah ora bareto. Aja sampe enek sing takok yo, ken opo tanduriku mundur? Lho, apa ora ngerti tandur dur ke ene singkatane ya tandur iku taneman mundur artine taneman sing ditanem nggo sawah carane mundur ngono lho guys nah sawah sing ketok iki guys iku sawah sing enek nggo video sadurunge sing urung ditanduri tapi syukur guys alhamdulillah saiki wis kabeh kurang sakithik sing mau ditanduri biungku, karo bestine iku lho la dilalam ripatku kok tertuju karo cender plastik legendaris singgo caga ternyata iku bontote biungku karo bestine apa iku bontot bontot iku beg Kal, mam Biasa nih bontot iku dibuntel godhong jati luwih praktis luwih sedep luwih enak luwih nyami ngono Lah kapan bontotnya dibuka Yo ngene tak critane bontot iku dibuka jam istirhate wong tandur Lah kapan jam istirahat e Yo pas barengan dhuho ra iku waktu sing pas kanggo Mam ngono lo guys matur nuwun Assalamualaikum